Mingkar mingku ringu koro sapa to ninting kuwi kuwi ora gatoke cuk cuk kuwi pangkur Semarangan ungkape kene ya sekali-kali to de pangkur kuwi ae Akarono karanane marti siwi menyek emas am gak iso aku Haji monggo Bu Meletot-meletot piye ngono. Ora apa-apa. Ora doro Yai Centong iki gak mudeng. Mudenge selawatan. Nak karo pangkur Semarangan ora tek mudeng. Suwe ora tau dicake. Sinupa sinu karto. Mre mereka tarto pakaratineng ilmu luhur Kang Tu Jawa agama agame haji MDM, halo, anu mohon nanti dihapus ya bolnya ya, karena kurang maksimal. Sing gara-gara cok-cok loro kalo, minteng angger-angger cok-cok lagi. Moga lali janji nih. Dina minggu sing tak tunggu. Thank you.
Ini rencana apa? Rencana apa? Oh, arep nayuk ketok iki. Bejo. Janjane Mas Amin, no?